Hum pimpa alayom, alayom kamreng. Hum pimpa alayom, alayom kamreng. Mas, Mas No, siapa tugas sarapan buatan iki? Si Dono. Gue nerai ram. Mas Loro. Nggih, No. Berarti mboten ngangge wedang ngono iki. Alah, Mas, Mas. Sekali-kali mbok nomboki to. Gur 10.000 kowe. Halo, Waalaikumsalam. Piye? Waduh. Yo. Yo yo wis tak mulih. Heeh. Waalaikumsalam. Ini duitnya, Mas. Pripun to, Mas? Kula niku ajeng bali desa. Tanduran kula do rusak. Nek mboten kula tangani, wah iso gagal panen ta, Mas. Ambo yo sarapan sik to, Mas, Mas. Apa mung tak golek-golek roti mriko. Sik nggih. Nggih. Heh, kurang dhuwur. Nggih. Kurang dhuwur. Nggih. Hum pimpah alahiyom. Alahiyom gambreng. Hum pimpah alahiyom. Alahiyom gambreng. Selamat pagi, Mr. Telo. Iya. Kok nanti jauh gue, Jok? Tumbah sarapan, Mas. Ya, sampai ada sarapan durung, Mas. Ya, urung, toh. Wah, Mas Ani, ternyuh lah, Mas. Dus. Kosek toko iki sing santai ngono lho. Wong iki santai penak. Kon aku untuk duit utangku tak sahur ngono lho. Aku ya slak kanggo, Tung. Wah, mbok kuwi opo butuh barang iki lho. Biar tak nggo nyaur utang. Pokoke ndhe utang, yo duwe. Negara we duwe utang lho, Tung. Mosok aku ora oleh duwe utang. Utangmu piro? 500, padha utangmu nang aku. Ngene iki. Yen rong dino rong dino kasmu piye? Ya ora iso, butuh kuwi saiki lho, Tung. Sik delit. Wong. Halo, Bro. Kabare apik? Aku butuh duit saiki. Wah, piye toko iki? Jare 3 dino iki nganti seminggu lho, Bro. Janjimu ki piye? Mbok yo usaha-usahamu ngono lho, utang-utang juraganmu apa piye? Usaha mesti lah entuk duit. Wis tak aku marani omahmu saiki yo. Wis aku marani saiki. Tak nek kamu riwil ki. Cil, tenang-tenang aku, Cil. Gawanan bae motorku. Aku iki malah ngenyek karo aku. Iki malah ngenyek, Cil. Kowe ngerti dhewe to, aku ki rasa numpak motor, malah arep kok roro dhewe piye? Hah, kaya to. Capek aku ya. Kowe butuh duitmu bisa ora kok dadak rewel lho wong iki garek. Tatur. Motor kono lah. Garek motor kowe angel-angel. Ngono. Oke lho. Oke, sawahe Pak RT le. Ombo banget ya, Pak. Engko sing duwe, Mas. Ombo. Kewedi. Sop. Man. Mas, mamok karo mlaku to, Mas. Lah ngopo to, Mas? Ora elok, Mas. Ora elok pripun? Saru. Saru pripun to, Mas? Maem karo mlaku kuwi ora elok, ora etuk. Jare sapa? Lho, pripun to? Sing ngomong mbah-mbahe awake dhewe biyen, Mas. Maem karo mlaku kuwi ora etuk. Mas,
sing ora entuk niku. Maem karo nyanyi, ndak keselak. Nek karo mlaku ora apa-apa. Oh, mboten niku tok. Lah, nek maem kalih nyanyi, ku malah kleleken mic. Sak kabele. Mas. Sampeyan ngerti paijo? Ya iki, tak sumbel kene njero roti iki, terus tak pangan. Kurang dhuwur. Sumpel. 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 Dir, lakon po ganjaran urusan ora rampung-rampung. 500 iki golek ngendi, Jar? Mosok iya nyambut gawe seminggu meh bon. Man. Omongan dhewe kaya wong gendeng. Yo ta, Lek. Lek. Pindhi dhewe ta, Lek? Yo duwe no. Wah. Mangatos. Mbok tak sili ya, Lek. Arep mbok go apa ta? Ya tak nyar utang to. Utangmu pira? 500 kok. Sok nek gajian tak balekke, Lek. Wah, yo aja. Yen mbok silih mbok go tepas-tepas. Kuwi ora apa-apa. Ah, gayamu iki nek nggur arep pamer gleleng ora umum. Iki ora perkara arep pamer ya, Mon. Lah yen iki mbok silih. Lah wong aku ya arep butuh nggo nyar utang kok. Lah iya mbok silih pre ya, dit iki tabrakan. Biar wah. Kabeh malan. Makimu, Gusti, muga-muga sesuk kula entuk digenti. Man. Ngerti paijo? Ngerti ya, ini jeru ya lo. Jeru ngerti? Jeru mesin cuci, dolanan deterjen kecer. Terjen. Terang bubur. Terjen. Terang bubur nih. Terjen. Terjen. Menungsa kok kaya ngono. Lek bogangke mau ngapa Thomas? Lek deterjen. Gua apa? Boh, cari menggu sikatan. Sing maculi sawah ini ki gejenengan pak? Ya ora to le. Wis sinten pak? Bu RT. Bu RT kok maculi sawah ya ora. Halo, oke sing maculi sawah. Lah niko sinten pak? Kayak ki warga desa kene, tak kongkon dinggo garap sawah Pak RT. Eh, leh hati-hati ya, joplayon! Wah, sehat tenan kowe, Jo. Wis. Waras ini saya. Pak. Jenengan ngerti, Pak Jo? Lah kok mbok golek iki ngopo ta? Loh, wong ditakoni kok malah genti takon lho. Lah biasane iki nek dolan tak ratau mbok goleki to. Lah wong nek dolan iki biasane pamit kok. Iki ora pamit. Lah nek pamit rak ya mboten kula goleki to, Pak. Lah ora pamit iki ngopo? Amang takon Pak Ejo niko. Takon opo? Lah nggih mang takon to. Sebabe nopo kok dolan mboten pamit? Tulung yo golek ana Pak Ejo kon rene. Loh, lah kene apa ta, Pak? Arep tak takoni dolan kok ora pamit ki ngopo? Ngono. Nggih, pun kula nyuwun pamit. Kula tak goleki Pak Ejo demi njenengan. Pak Patani. Apa le? Bagong. Loh, kowe ta le? Lah iki jenenge sapa, Mas? Pak De Bagong. Lah kok mirip karo Gareng, Mas. Iki sapa ta le? Iki Pak Ejo de, anake Pak De Bagong. Oh, lah kok mirip karo anakku to? Lah anake jenengan jenenge sinten, De? Paijan. Paijan. Iya le, mirip kowe tenan. Anak jenengan gak mirip bapakku lho, Dik. Jenenge sapa? Bogang. Gang. Kong. Hati-hati, hati-hati rasanya. Ya, lho.
Kok malah mandek pitok kowe iki? Kok malah ngengok iki ngopo kowe iki? Ayo to ndang mlaku. Kowe wae sing rono, Tung. Tanteni kene. Lah aku rasa numpak motor mbok rono dhewe lho kowe. Lah opo kowe iki ora ndek sikil? Lah mosok aku rono dhewe? Ayo kesel. Turne aku mbok rono dhewe. Ayo ora wani aku, Cil. Kowe iki ora wani, apa wegah kesel? Ya ora wani karo ya kesel padha. Oh, kowe iki berarti ora wani kesel. Hih. Kono kuwi ado. Mun aku rono dhewe ya ora wani. Ora wani iki ngopo? Hih. Adewe rono kuwi arep nagih utang, Cil. Lah kok wedi? Ngene wae, Cil. Yen sing nagih rono kuwi ngono piye? Kan sing diurusan kowe kudu aku. Apa meneh awakmu iki luwih gedhe? Kowe iki sangar lho. Ngene lho, Cil. Nek kowe sing maju rono, awakmu kan cilik. Wong nonton kowe mesake. Ngono lho. Kula terus dikeki duite. Eh, lah yen sing ditagih emosi. Mending sing nagih iki kowe, awakmu gedhe, sangar. Lah nek sing ditagih wani karo aku piye? Malah ngejak gelut. Lah aku malah wedi dikroyok wong sak kampung. Wes ayo to rono kok tak anteni kene ora gelem aku to. Ayo karepmu kok nuntut wis kowe pokoke to. Aku iki ora bolo karo aku. Ayo kono ndang kono wis. Ayo to karo kowe. Jajak kowe jadi aku. Tak jamin tambah lemu. Lemu tanduranku. Ah. Yo yo sing mati. Padahal bendino tak sirami, tak rabuki, ijik mati ya. Sing mati sapa? Iki lho, Lek, tanduranku. Lho, ya disiarke masjid, keluargane diomongi. Oh, ngomong apa to, Ganggang? Eh, Cer, kowe ngerti Pak Ijo apa ora? Ya ngerti no. Ngerti. Iki lho, nang njero ember. Ember. Tak dhuwur. Ember. Kurang dhuwur. Ember. Kurang dhuwur. Ember. Yo, masuk. Kang. Cacamu ning ndi to? Lho. Nika le, Pak. Entar galengan iki le, turune golek yuyu. Le. Aja dadu, ati-ati. Siap, bagi dari Sop Sulaiman. Sop. Man. Udah aja. Yo. Hasilnya panen wingi memuaskan yo. Nggih, Pak. Hasilnya jos tenan niku, Pak. Lah iya. Muga-muga panene sesuk kuwi ngungkuli panen sing saiki. Nggih to, Pak. Amin. Nek panene akeh lah, kuwi yo iso itu untung lho, kuwi yo itu akeh. Nggih. Dadi senajan to gaweanmu ki mung garap sawah, ning kuwi iso nyukupi keluargamu, kuwi lak yo jos jenenge. Nggih, Pak. Pokoknya gua harap sawah hasilnya melimpah, hati ini bunga. Hiha ho. Pak, bioto grone ini ku entek lho, Pak. Nah iya, aku ke mulai desa ini arep ngeteri kue bioto grone. Oh. Loh, lah kok ini kalih, Pak. Iya. Mila dhewe kulino nganggo bito gro kuwi to. Nggih. Lah nek sing M1, M21 kuwi lho. Kuwi fungsine beda karo bito gro. Bentene napa? Fungsine beda karo bito gro. Dadi M21 kuwi dienggo pengolahan lahan. Heh, sawangen iki lho. Lemah dhewe sing ngene iki. Iki lemah sing wis kritis keadaane. Dadi ora mungkin iso subur, ora mungkin iso apik nek ditanduri. Nggih. Lah lemah sing koyo ngene iki kudu diperawanke. Lah diperawanke kuwi nganggo M21 kuwi. Mergo ngopo? Nek ngene iki, kuwi lak mesti wis terpengaruh karo bahan kimia, ya to. Terus terpengaruh karo
Dadi pupuk kimia dan sebagainya ngono kuwi lho. Kuwi marai ora iso dadi apik. Lah, wong-wong petani kuwi kudu ngerti. Nek ora nganggo kaya ngono, kingku iso dadi lemah sing cengkar. Dadi lemah sing tandus. Lah engko njok nek wis cengkar, wis tandus didol. Ya ta, nah, sawahe yo awake dhewe ning kutho mesti ora ono sawah yo piye no. Nggih, nggih, nggih. Ah, dadine rugi no, Pak. Nah, iya, M21 kuwi jurus yang paling jos dinggo merawan ke tanah iki, ben tanah iki dadi real neh, dadi apik meneh. Oh, ngoten to. Nah, kejaba kuwi M21 kuwi iso dinggo campuran. Dadi kae kotoran-kotoran hewan ngene lho. Nggih. Kae dicampuri kuwi. Kuwi kan dadi pupuk to kuwi. Walet seminggu lah. Kuwi dadi prabuk sing jos. Langsung iso dadi apik engko sawahe. Lah niku nek misale dicampurke pupuk kandang, niku tempone dina pirang dina, Pak? Ora sanadak ngenteni sasen. Cukup 1 minggu wis dadi. Oh. Langsung jos. Wah, yo cepet no nggih. Lah niki takerane nggo aku mulak gowo ada air mineral mo. Coba berene. Nggo. Ah, iki. Lah kuwi takerane iki. Dadi kuwi disuntake ning nggone iki kebak. Oh, sak takerane. Yo, takerane semene iki, ya to. Nek wis terus dilebokke ning nggon alat penyemprotan kuwi lho. Oh, frezer iki kok. Yo, nek wis dikekke kuwi terus dicampuri banyu kebak. Oh. Wis ngono to langsung nyampur dhewe to. Yeah. Wis kuwi disemprotke ning nggon ngene jos. Wis genah M21 berfungsi baik, berjalan dengan baik. Genah jos. Nggih, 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 nggih. Eh komposisine napa to, Pak? Mbok diwacake to, Pak. Mbok maca dhewe ben kuwi yo pinter, Pak. Eh, maca dhewe. Ha mbok sisan diwacake ngoten lho. Mbok diwaca dhewe kuwi iki ben ngerti fungsine secara detail. Wong aku nek dadak tak wacake, wong aku dadak tekan rene nerangke kuwi. Wah, lha tulisane cuwilik-cuwilik ngene kok. Pak, lha niki macane pripun? Apa nih? Macane pripun? Oh. Oh. Wow, wow, wow. Dek. Apa toh? Sang-sang kok tambah aja tadi. Bosen Mas mending ngomong kembali terus. Kok ngentasi klambi apa jemuri ngono lho. Piye to, Dek? Iki roh apa ora? Mu yo genah. Gremes kok. Jemuri. Lah apa wis garing kabeh? Ha iki. Lah iki. Garing kabeh. Garing kaya atiku sing ora tau disirami kata-kata romantismu lho, Dek. Ngomong apa to, Mon? Mon. Oh. Halo. Iki aku wis nang ngarep omahmu. Kowe nang ndi? Ndang Bali yo. Angger ditagih utang mesti ndelik. Jare 3 dino nganti seminggu. Ngopo to kowe iki? Bah, kowe iki piye to kok iso kesusui ngopo ngono lho. Kok deg-degan ya, Tung? Deg-degan ki ngopo? Santai wae. Santai iki ku surat santai masalah duit tetep santai. Iki nek jiret-jiret banget lho, ojo jiret-jiret. Iki nek kampunge wong iki halo, ndang Bali, tak anteni. Yo yo, sing tenang ngono lho, uripmu iki kurang santai. Yo, enteni sik. Sapa to? Ondo kok iki? Kaya wong nagih utang ae. Oh, iki, Dik. Dik, iki pomo aku bon kowe ngono piye, Dik? Bon. Oh, latar mburi. Bon. Nah, Dik. Sore gajian tak sahur. Piro? 500 to utangku 500 kok. Lah gajimu ki po cukup nggo nyaur utang aku. Dek, mosok aku nyambut gawe sesasi ora enek 500 to, Dek, Dek. Lah gaweanmu lho apa? Wong yo mung jemuri karo ngentasi tok lho. Apa ngene wae, Dek? Sok to nek gajian. Wis, gajiku pek kabeh. Mbuh totale piro jumlahe piro? Ambil semua. Nggih. Tenang. Ya tenang toh, Dek. Wih, atau ngapain sih kowe? Kowe sih ngapain.
ditutupi. Sebelum kau yang ini toh. Nenteng sambil mencintai je iso mau sebut. Eh, Mon. Mbok ora lancang. Apa toh, Bu? Kuwi iki dudu gaweanmu. Gaweanmu ki mepeni karo ngentasi kumban. Tah. Engko nek kobong malah kacau kabeh. Bu, anane kula nyekel niki, iku ya kalih ajar, Bu. Ben kula niku ya iso. Wis ora sajar. Gawe anak kok uji coba. Nggih, Bu manajer. Mindul ning ndi, Mindul? Teng jero, Bu. Tol. Mindul. Nggih, Bu. Momo niki aja entuk nyekel setelika. Oh, niki dikandungi neng karo Bu. Iki nek diomongi mbok ora ngeyel. Dengoke, ora entuk nyekel setelika. Nggih. Yo, coba itu lho. Ora. Ora itu nek pas iki ora aku kok sing penting itu nek pas duwe. Sok kabeh go aku. Loh. Yang menten dodol kok nembe wangsul to, Mas? Boten saking dodol kok, Pak. Iki wau nembe wangsul saking desa. Niliki sawah kali kebon. Panen to, Mas? Panen nopo, Pak? Gagal panen. Gabluk. Layak lo katon sedih. Ajur, Pak. Pari buah-buahan sing jane dijagakne malah rusak kabeh. Kamangka le kula ngrabuk kalih ngobati niku jane nggih, mboten kurang-kurang lho, Pak. Ampun putus asa, Mas. Musim niki gagal panen. Ning kudu yakin musim berikutnya ora bakal gagal. Nek putus asane sih mboten, Pak. Nggih namung bingung carane ngupakara. Lah kok jenengan mboten nyuwun pirsa Pak RT to, Mas? Pak RT? Nggih, Mas. Sak ngerti kula. Pak RT niku mboten nate gagal panen. Hasil panenene niku sae terus. Soale beras hasil panen niku rak sing tumrasi kula. Pak RT niku nggih paham masalah pertanian to, Pak. Lah wong sawahe nggih kathah lho. Tur uripe Pak RT niku ya saka tani. Tung, santai ya lho. Santai piye to? Iki nagih utang itu sangar. Iki nek awake santai-santai bareng. Nek awake dhewe engko dimasak ning kampung iki. Ah, dimasak golek kebolo genteng kok timut-timut lho iki. Ngawur. Ya ben ngopo? Diwet dimeng karo wong. Eh, dok ngapa iki? Anu. Anu kadas kurap. Mboten. Oh, ngenteni sing di omah to? Nggih. Eh, Mas, ngerti bocah cilik rene apa ora? Bocah cilik, lha niki bocah cilik. Sanes Mas, kula sampun tuwa, Mas. Takoni tenanan kok ngejak gojek. Cah cilik. Cah cilik mboten ngertos kula. Kelas 1 SD. Mboten ngertos kula, Pak. Bocah rada lemu. Lah niki, bocah rada lemu niki. Eh, awurmu aku wis tuwek barang. Sekolahmu gur tekan kelas 1 SD itu. Lah kok wis tuwek? Kuwi jaman biyen. Jaman biyen, jaman biyen. Ora diomongke saiki. Sekolahmu gur tekan kelas 1. Iya bener. Kok kowe kelas 1. Ora sambut cetak-cetak ngene iki. Eh, eh. Ngerti apa ora? Mboten ngerti. Ora ngerti iki omong mau-mau. Nggih. Makane dijawab ora ngerti. Lah nanu. Lah tenan piye wong jeneng ngono ku ya wong iki aku nganggo adekan wedi kok. Lah aku ya ora ngerti. Weh. Wis wae, Jon. Wis wae nganggo parane wong edan aku mau gogoro kowe. Iso. Gogoro ngeteni kowe. Ya sorry.
Nanti senmu, kene, balik ya. Kusik toh, santai ya nol. Weh, Cil! Weh, kue toh Cil! Mon, omahmu kene toh mon. Saling mengenal toh, saling mengenal. Saling mengenal toh. Yo iki yo kenal no piye to kowe iki? Yo kenal kuwi kanca kowe SD lho to. Lah kowe gaene turune uji lho. Wah, eh Cil. Kowe kelingan ra Cil? Kowe dhewe mutar aku 500 to. Kupung petuk kowe jaluk pisan. Aku ngenteni di sahur kentung mon. Lah aku yo ngenteni mbok sahur. Kusik. Aku ngenteni kucil no. Aku ngenteni di sahur kentung. Aku yo ngenteni mbok sahur kene dite. Durung mubeng-mubeng wae. Iya yo sing tenang no lho, uripmu kurang tenang. Ciro, tu, pat, mo, utang ku lunas. Heh, itu. Kesan nih kalau kau. Itu sih. No, lunas. Oh. No. Lunas ya. Lunas. Lunas ya. Tangguh nengku lunas. Aku tangguh ya lunas. Aku tangguh ya lunas. Lunas kabeh ya. Lunas kabeh wis. Kabeh. Sah iki wis sah. Sik to. Aku ngumun karo Dit iki to. Iki salahe Dit iki apa ngono? Durung bentuk ngono ya. Dijokno ora mumet. Lunas ya guys ya. Loh lunas wis. Wah, lah kok apik-apik men to, Pak, panenan iki. Yong tanduran diopeni ya apik to, Bu. Kaya kowe iki lho, tak openi dadine iso ya apik. Alah, bubar. Bu, aku tak nemune Masno sik ya. Soale aku mau dibela karo Pak Kliwon. Kon nemune Masno, Mbuh, arep butuh bantuan apa ora ngerti iki karo Pak Kliwon aku. Yo. Lho, Bu. Ajeng bancaan to? Bancaan apa? Lah mbok menawa niku ajeng bancaan. Lah ya bancaan apa? Lah mbok menawa ulang tahun. Lah nek ulang tahun iki lak ya mestine eneng rotine. Terus eneng liline disumet terus sebol. Lah sing ulang tahun sinten? Loh. Lah mbok lho kok malah takon aku. Lah niku mau sing ajeng ditumbaske roti kalih lilin sinten? Rasido, tokone tutup. Tapi bancaane sida ta, Bu? Bancaan apa ta? Bu, malah mumet ta aku. Kok dene mumet iki aku kok malah kowe. Paijo widulane ning ndi? Nganti yahine lho, ora muleh-muleh. Paijo wis bali yo. Bali teng pundi ta, Bu? Yo ning omahmu ta. Lah kok jenengan malah ngerti ta, Bu? Ya kono, deloken sebali rum. Kula nyuwun tomate ya, Bu. Kersane dinggih gawe wedang paijo. Eh, paijo iki wis duwe tomat dhewe. Rumangsaku Bu RT kok malah kaya dukun tau ngerti ta. Nang ngene yo, buktekno bener ra opo kandhaku. Mi. Mami. Apa? Pite pandra enak, bocah kok ora enak iki nang ndi? Dolan pi karo Pak RT. Lho kok ora pamit? Pamit ki? Pamit sapa? Mau esuk, pamit aku. Lho, kok sing dipamiti kowe tok iki piye? Ya aku kok piye to, Pi? Lah wong pamit aku sampean barang ya dipamiti lho. Lah kok aku ora krungu? Lah wong sampean wis turu kok kon krungu? Lah ngene iki lho sing marahi aku anyel iki. Lah wong turu kok ya dipamiti iki lho. Lek ku krungu iki kapan? Lah nek ngenteni sampean tangi, ya kawanen. Ya yen aku turu iki mending ra dipamiti. Ngono lho. Wong kok bingungke. Omongan ku ra digagas. Ndak marai bingung kowe. Dul. Kowe kok yo ora kulanuwun-kulanuwune aku kaget aku. Pak Ijo dolan rene apa ora? Ora iki. Biasane wong e yo rene. Ning iki ora to. Lah anane aku rene iki biasane yo mergone dolan rene. Lah wong biasane dolan rene kok. Lah kok dadak mbok golek iki ngopo? Lah dolan rene apa ora? Sopo? Pak Ijo.
Ora. Tapi iki biasane rene. Mas. Sampeyan iki golek Pak Ijo to? Lah yen aku takok golek Pak Ijo rene apa salah? Lho, lah sing nyalahke iki sapa? Lho, lah aku ki takon kok yen golek Pak Ijo rene iki apa salah? Lho, aku ki yo takon. Apa sampeyan iki golek Pak Ijo? Lho. Lah wong aku takon kok kowe yo malah takon. Lah terus sing jawab sapa? Kang. Apa kowe duwe masalah? Ya ta. Ngrayak. Wong gur omongan ngene kok ngrayak. Wong ora iso lutik blas. Kang. Sandalmu. Engko nuduh kene. Wes omongan ngrayak. Jek arep ndelikke sandal. Yo. Ya ta. Oh. Dada buli grrrr. Lho, wis ning omah ta, Le? Bapake kok takon aneh-aneh to, Pak? Aneh piye to? Ndang aku ning omah kok takon ki lho. Lho, anane bapak takon mergo Pak Ijo ora ana ning omah to. Lah saiki wis ning omah. Ngono. Ngono. Kurang dhuwur. Ngono. Lho, Pak, kula niku pernah jeng sowan gini jenengan lho. Lah kok malah jenengan sing tindak mriki, malah pekewoh to kula. Wong kula niku bar tilik sawah, Mas. Lagi mulih jlok adus. Lah kok ditelepon Pak Kliwon. Jadi jenengan gagal panen. Mboten trimo gagal panen, Pak. Gagal sarapan barang kok. Cece. Suara meriem. Diem. Terus niku pripun, Pak? Carane ngatasi sawah kula kali kebun kula niku. Sik. Lah niki masalahe napa to? Dadi ngeten lho, Pak. Pun selama 3 tahun iki hasil panen kula niku gabluk, Pak. Tanaman bibite niku nggih mboten sae. Padahal leh kula ngrabuk niku mboten kurang-kurang. Leh kula obati niku nggih mboten kurang-kurang. Malah dia nyemprotin niku pun kalau akeh lho, Pak. Sampeyan jenengane ten mriku. Kakean obat kimia niku yo ora apik, Mas. Overdosis. Dadi anggere overdosis, lemahin niku dadi cengkar, tandus. Ditanduri apa-apa yo ora mungkin iso dadi lho, Mas. Lah mengko dadine lemahe cengkar, lemahe dadi tandus. Tadi hasil panen ini ku ora iso memuaskan. Nek ora dipupuk ya ora apik to, Mas. Padha karo wong sing lali sarapan. Suara meriem, diem. Hei, suara angin. Nah, terus niki solusine pripun, Pak? Mas, tak kandhani iki. Petani jaman sak niki niku kudu melek. Gitu, kudu melek teknologi probiotik. Ben apa? Ben hasil tanaman ini ku memuaskan. Lah nek sing nganggo cara mbiyen, niku rekoso banget no. Uripe niku kaya layangan pedhot kabur kanginan. Gunane niku nggo napa to, Pak? Kok tuku layangan barang lho. Suara meriem, diem, diem. Apalane? Terus nggo napa, Pak? Nek kula nganggene niki. Kalih niki, Pak. Nggih. Lah niki nggih napa niki? Niki lho. Niki niku jenenge M21 niki, Mas. Niku fungsine niku dingge pengolahan tanah ben dadi subur. Di tanah sing wis tandus mergo pengaruh obat kimia niku. Niku istilahe kudu diperawanke melih ben iso ditanduri. Mangke hasilnya iso maksimal. Tur niki iso dienggo campuran. Niku kotoran hewan niku lho, Mas. Niku dicampuri niki iso dadi koyo dadi pupuk wonten niku lho. Niku dadine ngeten iki. Dicampur niki jos kena. Lah nek sing biotogro niki, Pak. Lah. Nek biotogro niki dingge perawatan kalih pertumbuhan semua jenis tanaman.
wis anggap tiga ini ki genah jos kandos hasilnya memuaskan. Itu guru. Mas, si lanjut dengan gue, cek nganggo batu-batan tak? Nganggih no pak, anggap bahan kimia wong lo yang ngerabuk ini gue buatan kurang-kurang boleh kulo semprotin gak buatan kurang-kurang kulo obatin gak buatan kurang-kurang ini hasilnya gablok terus ya pak. Nah, ngetan yang ini gue sing dadi kesalahan jenengan jadi ini gue saya saat ini ngerti mawon nek jenengan dereng yakin kali fungsinya ini gue ini gue tetep nganggo bahan kimia betul nopo-nopo ning dosisnya ini gue jenengan suto gitu dosisnya disuto terus dicampurin ini wes mungkin anggap jenengan campurin ini jenengan coba mungkin hasilnya maksimal hasilnya saya gak pak weh kandan yuk tenan hasilnya kena maksimal jenengan semprot kini kini ngelambat laun nek jenengan wis ngerti kegunaane niku diculke mawon obate nganggo niki tok wis cukup. Mergo jane ngene iki kegunaane dinggo nguatke fungsi obat kimia niku wow. Hasilnya nggih saya nggih, Pak. Eh, pripun to? Jenengan lak yo ngerti dhewe. Alhamdulillah. Panen kula niku ora tau gagal. Wong jenengan yo ngerti to. Wortel sing tak gawe saka sawah mesti apik. Lombok mesti apik. Wis kabeh. Sawah kula niku hasilnya memuaskan. Jos. Pak, niku nggih kembang nggih saged. Wah, ya iso no. Mas no. Wong tumbas. Pemuga nyuwun sithik. Dek. Saka ngendi, Mas? Piye to, Dek? Ku mulai wis tak pamiti to. Dek, aku mantuk dilu. Lah kok suimen? Lah urusane ra rampung-rampung mah, bulet to, Dek. Ih. Yo. Ditmu tak balik ke dek. Loh, lah ngapa mau balik nih? Lah urusannya serampung kok dek, rasa itu nyaru utang. Gah, baca utang di balik nih. Omongan lo isuk dele sore tempe. Iya toh dek wiki, ya aku dunia wiki malah seneng toh. Dite rasa itu tak silih, dekmu tak balik ke. Aku malah nesu-nesu nyoh. Lah perjanjiannya mau piye? Sampean utang aku, neng gajinya sampean kabeh gua aku toh. Lah terus lek saiki duite iki kok balik neng aku, ning gajine sampean tetep gak aku kabeh piye? Wah. Ayo remukno, Dik. Mon. Kae kumbane ndang dipepene pumpung terang. Mungkin yen, Bu. Niki ketoke cuacane jere mendukung. Mungkin nek bacut kula tokke, plus gremes meleh, kula lebokke. Mangke kula mangsane meleh. Bu. Kula jeneng tanggal iki, Bu. Takon gare takon dadak basa-basi. Gaji kula niku lho, Bu. Gajimu 1 juta. Cukup to? Yes. Duh. Lakon rugi no ya aku. Wong tua kula niku loro-lorone petani, Pak. Di sebagian sawah tinggalane bapak kali ibu pun kula dol kula nggih modal usaha dagang. Jadi pegawean kula niku kali ya dagang ya tani. Ning bareng kula rasakne dadi petani niku ya angel tenan. Luwih penak dagang dibanding tani. Mergo hasilnya akeh dagang. Gaweane apa tani. Nggih, Pak. Tani niku abot. Tur hasilnya ya ora sepiro. Terus sampeyan arep fokus ning dagang. Sawah arep didoli kabeh. Ngono. Lah, pripun, Pak? Mas. Dadi tani kuwi kebanggaan. Petani kuwi pahlawan. Selama menungso isih butuhke mangan. Menungso butuhke petani. Ngoten nggih, Pak. Perkara hasil kuwi perkara ilmu lan setia, Mas. Gawean apa wae nek wis ketemu ilmune
lan cara kerjane kuwi disregepi. Kula yakin hasilnya ora bakal ngianati.